Wih, dene wong guyumu iki lho kok iso. Ya iki jejering derat moko kang rusak pagrayo omah-omahku. Ah! Mlayu wae tak mlayu sik. Ampun Kang Mas. Mbok nyah lho Mas. Guyung dados. Mas sedaya ngajak ketoprak ketoprak. Saranan campur sari Indonesia. Ora kok perkara ayune melawa aku ya. Ayo Mas kale karo aku Mas, kowe Mas. Karo aku yuk. Lho aku neh tekan kene. Karo aku yuk. Ayo to. Lho masamu model piye kok ngono kuwi? Ora usah nyekli ngono to. Sarune aku nyekli yo ngene. Ayo. Alah padha wae iki malah. Ayo Mas. Ayo co.
senggai mas? Mboten. Menika sampun pun rantos sampe dipun bapa Parantri Laksono. Oh, jeje. Langsung mawon nggih. Nggih, tigang rep nopo sekawan rep monggo. Minangkani pembentan sampai dari pun Bopo Kakung Buyung sampai kami arsa katorakan mugi orang yang penggalih kita suka pangkut bering mana jambi saya.